Sekolahmu apa? Loh. Sekolah sampean apa? SMA toh? Pak Eko. Lho SMA dong. Loh, SMA kok sombong lho. Lah kowe apa? SD no, Mas. Wong SD mlilik tak culek matamu. Dhuwur SD to, Mas? Dhuwur SMA. SMA pirang tahun? 3 tahun. Jenengan SMA to? 3 tahun. SD 6 tahun. 6 karo 3 akeh ndi? Akeh 6. Sing 6 ora sombong, sing 3 sombong. Pripun, Pak? Pak pripun ngejak dagelan pekok ngenten iki? Loh, piye SD, Mas? Dhuwur SMA ya, Mas. Sekolah dasar menengah pertama, menengah atas, sanawiyah, ibtidaiyah, aliyah. Urutane iku ngono kualik. Kok iso kualik? Sing bener kuwi SMA, SMP, SD. Kok iso? Aku budal sekolah seomah, numpak sepeda. Itik lah kok. SMA. Aku terus nah. SMP terus lah kok. SD lho iki sekolahanku. SMA, SMP, SD urutane. Coba langsung. Wajah lagu lawas nya. Iki lagu pitutur lho, Mas, lagu lawas lagu pitutur. Ana polisi ngono kuwi lah. Iya terus nyekel kowe kuwi kok. Lagu pitutur kabeh ben ngerti apa meneh kanggo temanten. Coba langsung. Jaman rekoso, urip pancen angel. kudune ra usah ngomek lagu koyo ngene iki opo. Jamu temu ireng, Bojo lemu ning ati seneng. Tak golek-golek nih. bojo apa ki jamu temu lawak. Bojo lemu ning awak penak. Jamu cabe buyang, Bojo mati nyelot sayang. jamu beras kencur, Bojo lemu ngentekno kasur. Ayo dipateni, Pak. Golek sing rotok sing jamu beras kencur, bojo lemu ngentekno kasur. Ndul gundal gandul, kembange mawar. yu padha kumpul. Iki ning gone manten anyar. Ndul gundal gandul, Kembang melati. yu padha kumpul. Yen wis kumpul banyak rezeki. Ndul gundal gandul, Kembang kenongo. yu padha kumpul. Ayo kumpul padha ndonga. Ndul gundal gandul, Kembang telek-telek. yu padha kumpul. Suwi aku merangsang jangkrik tenan kowe iki. Kowe gondal gandul tok ya tak. Ora pengalaman belas ya kowe kuwi nyanyi. Lah nyanyimu gondal gandul tok kancane golane kembang kakean kok. Ya kudu kreatif to jagelan. Angel wong kreatif ki angel kowe rumah. Salahmu dhewe, mulane wong kudu sregep paling tidake maca TV ndelok koran. Walik goblok. Maca Quran delok TV. Apa kenek? Lha piye to bocah iki? Sing penting benerin ndelok koran maca TV. Piye to? Lah sing bener piye? Maca Quran delok TV. Apa kenek terus ndelok TV karo maca koran ora ketutupan. Lho maksudku ki mari maca Quran terus delok TV koclok. Lah kowe kuwi ora pengalaman.